ahabbahul muslimun wa man tesapane wong khasama iku megot sapa man utawa memutus sapa man atau ma'a ing toma anil muslimin sanging biro-biro Islam. Orang sing ora kepengin dunyane wong Islam. Ya sama sekali ora tomak ning gone dunyane wong Islam. Ai koto ahu tegese mutus sapa man nggo ing toma anhum saking al muslimin. Wong sing memutus diri ora tomak ning dunyane wong Islam mesti ahabba. Wong keseneng kuwi iman sapa al muslimun biro-biro Islam. Jadi wong sing nak kenal wong suge, kenal wong mampu, ora tomak blas mesti disenengi wong iku. Pergoli anahu krono sak temen iman layukat diri iku ora ganggu sapa man. Ora butekno sapa man, kulo bahu ming atine al muslimin. Wong ora tomak iku ora ngel-ngel. Dadi kanca pejabat terus adikku ya dadi ro PNS, mbok kowe kancaku akrab wae atur-atur ngono. Dadi kanca di pabrik, so aku anakku lebokno ning pabrik mbok mbok piye carane. Itu kan ganggu pikirannya mereka yang kita mintai. Jadi mulanya wong sing ora tomak mesti disenengi mergo tidak mengganggu pikiran mereka. Li annahu la yukaddiru napa kuluba. Li annahu krono saat temene wong-wong sing khasama tomak, sing memutus tomak sangka wong Islam iku la yukaddiru. Iku ora mbutekno sapa man kuluba ing pira-pira atine al muslimin. Wal maqala al khamisati maqala kang kelima iku an aliyin radhiyallahu anhu wa karrama wajhu. Wa karomalan muga-muga mulya ana sapa Allah wajahu ing wajahe Sayyidina Ali. Dawuh Sayyidina Ali, inna min na'imid dunya yakfi kal islamu ni'aman. Nek kowe kepen tok nikmate donya, mestine kowe Islam wis cukup tok nikmat. Inna min na'imid dunya sak temene iku setengah sange nikmate donya. Inna min na'imid dunya sak temene iku setengah sange nikmate donya. Iku ngene yakfi cukup kae sira. Apa al-islamu islam cukup nikmatan halih dadi nikmat. Kira ning dunya kepentok nikmat, kowe ditedir Islam itu nikmat yang luar biasa. Artinya kalau kamu muslim berarti kita sudah punya nikmat yang luar biasa. Inna min na'imi dunya yakfi kal islamu napa nikmat. Fa inna a'zomani amillahi. Fa inna a'zomani amillahi. Mongko sak temene gede-gedene pira-pira nikmat Allah taala lil abdi maring kawula. Fa inna a'zumani amillahi ta'ala al-abdi ku ikhroju. Iku oleh ngetokno so, iku ikhroju oleh ngetokno apa? Apa ngetokno lagu maring al-abdi minal adami saking ora ana. Kita sangko ora ana. Isi ora ana wong jenenge Ruhin Mustofa, terus dinikmatno ilal wujudi maring wujud. Umpama kowe ra digawe apa kan ya ora iso nyekseni kekuasaane Allah. Baru kaya kita wujud iso nyekseni kekuasaane Allah. Mulanya jari Sayyidina Ali, aku ora seneng mati cilik terus mlebu swarga, blas gak seneng. Tapi kan penak Sayyidina mlebu swarga. Mergo aku ora roh kebesaran kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Mulane kowe masuk urip ngene wis mbok jelas mbok ora kowe sing syukur nganti tuwa, berarti kowe kesuwen roh kudrohe Allah. Lah soal kesuwen nanggung utang utek takdir, paham ya. Iku napa? Takdir napa? Paling kan akan utang akan masalah ya nyekseni do, nyekseni napa? Tapi nak iso jaga akal. Utang sing halal itu nak duitmu 1 juta, utangnya 1 juta. Oh, utang sing halal itu gak ngeluai asetem. Ini aku pentas aku. Utang sing halal itu utang sing gak ngeluai aset. Itu cara agama. Nak uang utang kok ngeluai aset itu jenis mahjur aleh. Itu oleh di penjara. Nah cara peke itu oleh apa? Tapi aja terbuk cancang. Ya ampun. Ini cara hukum peke. Rasa mbok cancang srawani metu dhewe. Wis bingung kenapa? Bingung. Dadi kowe nek kepentok nikmat ning donya lho, Islam kurang apane? Iku wis cukup sebagai nikmat. Inna minna imidinya yakfi kal Islamu napa? Nikmat. Mergo nikmate Allah paling dhuwur yaiku kowe tau ra ana dadi wujud. Iku mau baru kae wujud sajanto kita kasus e akeh masalah akeh. Iku nyekseni kudrohe Allah Subhanahu wa taala. Senajan to kowe dhewe mungkin ning donya ora pati kebagian. Misalnya ana wong sugih dadi miliatan, kowe dhuwitmu 5000 dilekno ning peci. Paling gak kowe ngerti Gusti, kok jenengan kuwasa tenan kok wonten tiyang gadah harta kuwat. Kondang tenan jenengan, sugih tenan. Kok ana wong jenengan paringi gadah harta kathah. Lah jenengan kula nggih mboten sentimen kok ngerti masalah ati kula ora di duwe. Alhamdulillah. Oh iku hebat kena ngono wali tenan. Oh tak daftar wali kena kelakuan ngono. Tapi aku gak yakin nak kowe ngono.
Malah tuh tak kok pengiran kene, ora mlete iki. Kadang mlarat iku mlete-mletene wong. Gusti, salah kula napa? Kok kula ora duwe dhuwit, wong ya duwe dhuwit. Wong kok ora ora salah iku sombong. Iku sombong tak tawa, Nduk. Mung mlarat iku sombong ora karo. Salah ya napa, Gusti? Kula ngomong duwe dhuwit kok kula ora. Kira kok sombong ngono kok nganti ra roh. Salah nganti tak kok salah kula napa. Ya pirang-pirang kok goblok-goblok tak. Menusa kok ora duwe. Salah. Kadang wong mesti mbok gedingi wong melarat, Nabi ku senengane wong melarat. Mbok senengi kurang ajar wong melarat kok mlete yo. Teguman yo muni ngono iku. Salahnya apa Gusti saya kok jiran tubuh nganti kene luwung kok ora roh apa? Salah. Sekali-kali yo koyo wali no. Hikmahe opo Gusti? Jenengan kok nyoba kula ngene karo to keren nang ngono kan rada. Rodok keren. Hikmahe napa Gusti jenengan nek nyoba kula mlarat iki jare rodok keren. Ora, salah napa kula Gusti kok ora rawa. Astagfirullah. Jadi nikmat terbesar adalah kita dari ada menjadi wujud, baru kaya wujud kita sonderekno bersaksi Allah putra, Allah pangeran, Allah macam-macam. Mulane dawuhe Sayyidina Ali, ma uhibbu an amuta tiflan summa adkhulul jannah. Aku ora seneng mati cilik terus mlebu napa swarga. Lima daya Ali, karena berarti saya tidak lama nikmati sujud lan berjuang lillahi taala. Kaya kowe iki tuwa-tuwa kan lumayan kan ngebung-ngebungi jamaah tafsir Jalalain kan lumayan. Calike mati cilik swarga kan ratau ngaji Jalalain. Cuman ngaji Jalalain swarga papan atas. Gusti kok ora mung swarga ora tau ngaji Jalalain. Es repel. Tapi nak ngaji Jalalain kan keren. Sore ngono wa ala kulli syai'in qadir. Wa huwa bi kulli syai'in alim kan keren. Nyuwun takoki pengiran ge paham ge. Wah, pokoke artine jurang hebat Gusti ora. Kita ale ra roh detail iso kok jawab. Globale ngono ae jawab. Globale. Quran ku nerang nopo ge? Oh, nerangno Gusti. Sing apik dikongkon, sing elek ninggal pun. Contone opo? Oh, ora satu untung nek karuan. Pokoke ngongkon apik. Kadang mung fikih yo kacau. Khotbah iku syarat sae termasuk bahasa Arab. Ora usah diterjemah ra apa-apa. Tapi ya carane wong paham dari ulama-ulama fikih, wong wis paham nek wong kono ape ninggal geneman kok sama delok nek kitab-kitab fikih. Lah kono ge misbah. Ki fikih kuwat kadang khotbah iku cukup bahasa Arab. Senajan to mustamiin sing hadirin gak paham. Kenapa kok tetap sah? Mergo mereka tahu nek iku wong kono ape ninggal. Coba contoh wis. Khotibe pahpos ngomong apa ngono. Ngamuk, khutbah yang ngamuk bahasa Arab, orang tidak paham malah. Karena kesuaian amin. Oh, tipe yang ngamuk, itu orang amin dong. Kayak jilek lah gue, yang kecewatan gue gurih. Oh, tipe yang kesuaian si gurih-gurih, amin. Oh, tipe yang gak terima kamu, itu orang amin. Pergocek ngamuk, ibu. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Mangkel ngucek tek ngamuk jadi diamini. Lah iku kena apa kok cukup mergo wong tetep nyimpolo ngono apik. Ninggal napa? Lah contoh ora roh detail-detail. Fa inna a'dzamani amillahi mongko sak temene gedhe-gedhene. Piro-piro nikmati Allah Ta'ala li abdi maring kawula iku ikhroju. Iku oleh ngetahuan Allah Ta'ala lagu maring al-abdi minal adami sangi ora-ono. Ditektir ilal wujudi maring wujud. Baru kaya kita wujud derek alamu anna waha ala kulli syai'in qadir. Kados Nabi sinten niku? Uzair ge. Falamma tabayyana lahu qala alamu anna waha ala kulli syai'in qadir. Yala au kallazi marra ala qaryati wa hiya khawiyatun ala urusiya qala anna yuhyi hadhihi lahu ba'da mautiha. Satruse yo akhire kesimpulane piye? Falamma tabayyana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Angger dunya kowe wis urip iso tabayyun, iso urip, iso melek. Asal mukmin mesti kesimpulane piye? Alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Mane kula suwun jenengan sing syukur wis utangmu akeh lah, bojo wani kowe lah. Anak ra nurut kowe lah, wis bayangno urip paling pahit, anak ra nurut bojo wani tangga ra seneng wis antekno.
tetap kowe kudu sing seneng piye-piye baru kaya kowe urip ngerti kudoe Allah termasuk kudroh ngeblesno kowe tetep perah wis pokoke sebete keroh kudroe Allah termasuk kudroh ngeblesno matur nuwun Gusti Mas kula ables kula ngertos niku kersane sementing kula kepengin nyamun krana sentimene jenengan ada hikmah yang tersembunyi sing ngomong dhewe ngono ae kok wali dhewe sesen apa wali dhewe. Mereka diantara syaratnya wali ku, wong iku yatana sejarul amru bina guna kita alamu anna woha ala kulli syai'in qadir wa anna woha qad aha tobi kulli syai'in ilma. Allah gawe urusan ning dunya ora karu-karuan ngene iki ben kowe roh. Kadang wis profesor, doktor, pakar hukum ra dadi presiden. Anak gue wong terima insinyur. Padahal ini profesor, doktor, ahli hukum. Anak wong anak gue terima insinyur. Yang butuh kiai ngaji be uang sing ora anake kiai, ora anake kiai alim butuh kiai ra alim, yo ben urusane pangeran. Aja terus kowe ku mau luhur. Katane anake kiai ora dadi kiai sing am dadi kiai, yo kowe pengkersane pangeran malah buke alat ku mau luhur. Mulane anake kiai ra nasab tumbang yo ngono iku. Dadi kiai debutane kecangkem, kecangkem. Ora akhire Kristo pangeran. Jadi pangeran ku ben gawe conto ora anake kiai lha iso dadi kiai. Lah keluarga kiai wis tawadhu dene anake kiai lakon ngaji dene wis ape. Malah dekne ku mau luhur. Ya aku ora anake kiai yo murid. Anake kiai. Lah iya kiai debutan malah jungkel goblok-goblok. Yo ora usah ngono, wis pokoke bukti Allah kuwasa. Kadang anake pengusaha melarat, anake ibu rosu sugih. Kadang ana wong wayu untuk bojo elek. Ya Allah kuwasa ge tontonan wong ayu, kowe jaremu ganteng di bojo. Elek iku ya Allah kuwasa, padha wae. Sukseni wae ora usah kecangkeman. Kok ya tanah zarul amru. Bina guna di ta'ala mukabe urusan diwala walik dan kira anna poh ala kulti syaihim kalau tegir walim di murid rajil jelas senyak senyai kekuasaan Allah orang kok pepe wong alim itu di murid jelas iso wae wong alim di murid murah jelas macam Allah kuasa orang usah biye-biye tenang wae nak kula. Kadang-kadang pun kaya-kaya itu takut kula. Jadi kan hebat dan umumnya umat alim dihormati ini. Jadi anak gue kita cowok betul dan lo aku lagi wah kayak gue ngalim amatir ramu ni kan. Makom gue terakhir dihormati uang jadi dihormati uang. Kode ini mau gorok kau harus gawat no. Morot didi dijarak no uang luru. Paribasannya kena laler murid reklam. Ada anak aku wah kena laler di baru rukir. Angger takon batu di turu mesti turu sen. Kuas mesti parah tenan. Ya tapi yes, aku sebagai wong alim ya siku kudroe Allah ngene iku kudroe Allah. Ya wis ayo tak alamu anna wa ala kulli shay'in qadir wa anna wa qata hata bi kulli shay'in ilma wa ya pirsa nak donya ape ngene iki ya. Sale bae tak dadi alim tapi kok muridé bulat. Ya wis ditulis ngene iku. Tapi bulete murid tetep ape. Bulete wong ape tak ape ning tetep ning rahmate penge. Aku ora nak ndonga Gusti. Ya bulite kawulane jenengan teng pundi? Tak ora mloya mlalu ning rahmate pangeran. Ana wali nak ndonga ngene, kula seneng mbek wali sing cetep-cetep. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa nikmatika. Kula niki kawulane jenengan. Masuk kula molak-malik bulet arek ngalor ya kena rahmate jenengan ngidul lho kena rahmate jenengan. Wah rahmate jenengan aku dur ning lor aku dur ning kidul. Kok kula ceblok ning dhewe nggih ceblok teng rahmate jenengan. Yo ora wali dapek bareng ndonga. Ya Allah, ha ana nataqallabu fi rahmatika wa sa'ati fadlika. Kalau seneng ambil wali-wali sing dapat kuripe, aku penak di kolon daftar wali sing niku mawon tadi. Nyaman kuripe, aku happy. Orang kamen kena zaman akhir, murid taruh hae guru. Zaman akhir, dunia wis rusak, masjid sepi, murid taruh hae guru. Dia is kedunya nas, sungguh omongi sopo. Nabi wis dawuh nak zaman akhir ciri nengun iku skenario Tuhan rumang samu sopo sing gawe. Wong Nabi wis dawuh nak zaman akhir pengen ngene, nak ra ngono malah aneh. Kok malah kowe nangisi? Omongane skenario nang pangeran zaman akhir bulet kok malah kok isine kaya mak sedekah Rasulullah napa? Wah hebat nabi ne jenengan Gusti. Ngabarno nang zaman akhir bulet-bulet kenan. Alhamdulillah. Sedate ngabarno nang zaman akhir bulet jebule bulet. Alhamdulillah sedekah Rasulullah ya Allah. Manjen Rasul jenengan ben bener. Cukup tinggi nek ngono. Wa ikhrajuhu lan oleh ngetokno Allah Ta'ala ngetokno min dzulumatil kufri saking petenge kekafiran ila nuril islami maring nuri islam. Jadi nikmat terbesar adalah kowe ra ono dadi ono
Lan kue mestine mungkin fi zulumatil kufri. Mungkin kue dalam kegelapan kekafiran, tapi be Allah diangkat, diselamatno ila nuril Islam. Maring cahaya napa? Islam. Wes ge sing syukur. Lan ora duwe dhuwit lan nak ngopi ya sing pah-pah. Wah, keren. Kenapa kok keren? Saat kue ditegir Islam luar biasa. Wa inna minasyukli lan saat temennya iku setengah sangking kesibukan. Yakfi ka cukup ka ing sira. Wa inna minasyukli lan iku setengah sangking kesibukan. Yakfi cukup ka ing sira apa atau taat apane syuhlan gawe kesibukan. Lan aku misalnya gak PNS, gak pegawai negeri terus gak sibuk, ya sibuk ngono mbek taat. Angger taat iku wis dadekno super kesibukan. Mbek pikir apa pegawai negeri ra kerjane pabrik, sampean rokokan kalau gitu lo aja. Ya sibukno mbek to. Wah, ini ngesai tafsir jalalan, tak kita apa ini? Apa ini, Ben? Masa ibu libat, disai, diwale, disai. Tapi tak kau pikir, Ben, kok amin nunak-nunak ngesai? Nah, buatan ngantor, Gusti. Sibuk, Gusti, ya, Bek Toat, apa? Enggak, suarga dewe, apa? Wa inna mina syuhli yakfi kato atu nopo syuhla. Mulane fato atu wa ta'ala mungkut ya ta'ala ngawa ta'ala ku a'zumul asyholi api-api itu gede-gede ini kesibukan. Nah, kita tahu kok ya, kerja apa kan? Sibuk apa? Toat. Toat apa kan? Nyabari keadaan. Oh, itu ya toat pas tinggi. Watawaso bil haqi, watawaso besok berus. Kodang sabar itu disebut surat wal asri. Innal insana mesti lafil khusrin. Innal ladina amanu amli sholihat, watawaso bil haqi. Oh, jadi makomnya wis kelas tinggi. Jadi sibuk napa? Oh, mulai saiki aja geman muni nganggur ya, ora apa? Sibuk. Sibuk to atoate apa nyabari kaada. Fato atu wa ta'ala mung kote wa ta'ala taat ning Allah Ta'ala iku azmul asghali iku gede-gede nek sibuk. Jadi sibuk ora kok ngurusi demo tok iku ora ngerti kok demo tok. Sibuk terberat iku ya taat apa? Soalnya to'at terberat itu nyabari keadaan. Wah, betul. To'at syukur itu gampang. Wong di duit, ini alhamdulillah gampang. Nyabari keadaan. Diamuk bojo, datu mompreng, sabar. Wah, oh, hebat. You know? Oh, hebat. Hebat. Fato'at wa ta'ala mengkuti to'at. Itu kena kayak muri. Fato'at wa ta'ala mengkuti to'at. Ini wa ta'ala itu akzomul asholi. Gede-gede ini, biro-biro kesibukan. Wa inna minal ibrati lan iku setengah saking gawe tembung ail idzati tegese gawe tembung utawa gawe mau idho gawe nasihat yakfi cukup kae sira nak kowe kepengin tok teladan idho lu teladan sing iso diredaksekno kanggo wong liya napa kowe teladan yakfi cukup kae sira bo al mautu kematian cukup ibrotan apane dadi napa teladan. Nah, kowe kepengin dia teladan itu tak mati. Sing sugih yo mati, sing jabat yo mati, sing menang pilkada yo mati, sing kalah mati, sing kere yo mati. Kok nak mati, sing sugih dipendem, sing melarat yo napa? Dipendem wis padha wae jare ro kena. Wong sugih pendem, wong melarat padha wae. Tapi kowe ora usah kesusu dipendem. Padha-padha dipendem terus kesusu. Ya ora usah. Ya pi cukup kae sira bae mau kematian apane ibrotan napa keteladanane utawa. Cara opo manane jawab? Kalau doi, final mau tamu kalau saat ada kematian, aku akdomul mawaiti, aku gede-gede ini mau itu, gede-gede ini nasihat, ini nasi maring soalnya.